aku sing duka melun ning kentiasa ngabekti kanggo sagung jajahan nanging sanget tangi sang resikaniko putra Puspono anggena suka parisuka koromban nenggih ingkang wenten sak pemedipun pagedhongan ing pusaka ora kaya pabuku tok dhewe ing kadharaken Raden Sadewa kathah koromban ingkang sampun ngampil upacara selalit ndelok kaget ingkang sampeyan Renang magawe klayon kong maju to majuru umpung pola krisang satru sekti kang manjing ngayudha Piyai kados atur kula dipun kala semanten monggo kanjeng buktaken kula pengin dados panjenenganipun kakang Sumaruga leres kula korban monggo Koko Prabu matur anyebawani pusaka mangke yen to kawontenan pusaka menika saestu wonten kedadosan kados ingkang kula aturaken tatkala ngajeng menika ateges kula sakadang laku-laku kok Prabu kedah janji kula pengin dados pesanipun kakang yen pancen kaya mangkono bakal tak segawani pusaka kamanten kula dherekaken ora Nalendra kang ambek ngarupa
Aleksa denya lila ing sirna Arsa anyebawani pusaka ngamarta nggih. Pusaka Jamus Kalimasa tumbak Karawareng songsong tunggil naga. Katrimah panunira Prabu Puntadewa anggenya anyebawani pusaka. Datan punika ing kono pusaka ketiga saged loncat saka panjenenganing pusaka. Yen kadru lakuning pusaka mungkubat kaya kilat kesit kaya tatip mencorong kaya bor lakune. Kasunyatan pusaka ingkang mantuk saged kontak saking persatipun pribadi. Menika ateges Kakang Semar ing Leres para kadang panjenengan kok banjur tarke siap monggo enggal tata-tata jumudhuk wonten Karangkandha. Biyantu menapa ingkang dados kersanipun Kakang Semar? Ya yen pancen kaya mangkono ayu enggal tata-tata pun Kakang derekna monggo kudhaken.
Wacana Bima kang pakon ngelinga wajib witramani rasa gunung satu gunung Mas Jarwo rembukan ana setigil dan turata negara Ngamarta ora nyono babar pisan yen to kakang Semar bakal manggon kalane lajeng lesatipun Koko Prabu Kadus pun kakang ora wali apa kang dadi gunepu pun kakang bakal munggah ning kayangan ngadhep ana ngarsane pukulun Bathara Gumula siap ditutno lelayanipun kakang sadya adu-adu inggih yen kados mekaten monggo Koko Prabu kula dhereaken menapa ingkang dados panjenengan Koko Prabu kasebadan mengkono yai kakang Noton Drawati ingkang lumetah dhateng ingkang rayi Raden Jamangga. Datang punika saking giling noton Drawati iku lanting saka Ngamarta. Ing jamus kalima sada tumbak kala Gosongsong tunggul naga. Ingkang wis ngambah dimantara anglangi saking giling noton Drawati. Mula ing mriku saka Sanjata Cakra awit kapraban marang saka Ngamarta tiga bisa utat saking angganira Nata Drawati kawistara legeng jroning penggalih Nata Drawati Prabowo kang bodho oh iya yen tak kepatake ya amarga Kakang Semar anggone bakal bangun kayangan kula siadi aja wedi kangelan adoh tak cerake cerak tadohi
tanjuring waring kumeleping tirta sumundhuling mentes endes nyokaan sur srugal sirope atut aku kocok lan wong turju iku kan dirombo iku kan dirombo rikala semono ana sowane Petruk ana setingkil benar Brata negara Nawarta kang sing rembug bakal Boyong pusaka kamus kali masa tutup para lanang sosok kalau kita awe maju ngarepanku aku jaluk gawe mukabe Petruk unturno yen dipremo kanthi becik ora gelem cekelen adohno ngarepanku bak ceplok sirai istaku daupon pun supaya Boyong pusaka cacah wis rada sak perkara suwe katrane suwun ngamanto kok ora ana kabul usanane iki udah apa ora tak dilokon monggo bapak kangge menika kon anak ora iso ngrantasi sok ngono kae ya ngonek kele pocok ngonek kele dak nangger muni oleh gawe ngono ya ling alem ya entek golek kurang amek ngono kae ane piye-piye iki ya wong aku iki kelebu anak nomor loro nek aku ora nyambut gawe ya kaya ngono arep ngejak gareng sikile bubulen mongkon laku kecincaken itu sikile bubul mripate rada riyip-riyip apa ra cilaka mongko karo rokok tenor bono siramu Angger jilit-jilit mandeg golek wujud rokok tenor mingkur marai larang
kuwi kakakku. Ngarep ngejak Bagong boros. Bagong karo kok lunak-lunak ya borose ora apa-apa. Tak turune nang kene nampa oleh keterangan sing luwih cetha. Karo misis. Gledang-gledeng ora. Wah, adikku Bagong tekan kene. Wis mau, Go. Ayo wis sak percaya. Kowe nututi aku. Heeh. Rombongan kok yo ora. Engko nek ora aku ora rame. Aja. Wong aku ki ning sanggar ki klebu pelatih. Kowe kuwi ha iya to. Pelatih khusus gon sijen. Ngerti to kowe? Sindene aku gara-gara aku. Kowe nusul kowe dikongkon bapak. Cak jane kok ora dikongkon terus. Ning tak aku kuwi curiga karo kowe wong kowe anggere muni lunga-lunga kuwi. Sok kaya ngono kae. Ya ora, Go. Aku ki saiki wis umurku ki wis kepala papat wis meh ngancik kepala 5. Apa? Ha ya to. Tumindak kang analisir saka paugerane kautaman kuwi tak singkiri. Alah ora ngandel. Ora ngomong-ngomonganmu kok tak percaya to. Tenang, Go. Yakin. Kena dipercaya. Apa katamu? Bisa. Ngaku siap toyo semenan kowe. Iki ngene, Go. Gandeng kowe iki kepenah adikku. Heeh. Iki aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Wong sing rembug bakal ndoyong pusaka cacah telu. Ha iki kok nek umpama aku ora oleh gawe gandeng kowe tekan kene kowe nduk piye? Ora piye. Kalemu tekan kene iki ngopo ae? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki tekan kene iki umpama aku tak sedulurmu. Ha iya, sing kandha musuhku sapa? Ana tetembungan karo sedulur iki tega. Larane ora tega patine. Aku kuwi teori. Ning prakteke urung mesti. Contone. Jadi pancen angel kok iki. Saiki apa-apa nanten, Go. Engko nek aku dipentungi karo ndara-ndara Ngamarta ana ndara Antarja. Ana ndara Gatotkaca. Kowe piye? Aku ono. Jan, kok iki kok. Aku padha mangku ngene kok saiki. Wong aku ki ora iso nesu, ning aku iso nesu, to. Waton ora ngucap rasane bojoku. Ngono kuwi, heeh. Nak mengko ditantang utawa dikapak-kapak ora nesu waton. Ora ngucap rasane bojoku. Angger ngucap rasane bojoku, aja takon dosa. Bisa tak tonyo temenan. Wis. Ning yo mau ke kudu ngati-ati gandeng kowe iki tekan kene. Kok nak kowe melu kena dukane ndara-ndara. Ana ndara Gatotkaca, ndara Antarja, kowe kudu siaga tata-tata. Ora. Waton bojoku ora dutak rasane. Arep kowe dipendungi ya luweh, arep digebuki ya luweh, aku arep melu-melu. Pancen itu. Alah, aku kursiwe. Anake terus Petruk kolap belum semingkir mati.
Ya Petruk tak tampa. Wonten wigatos ingkang ajeng pundi perpekian kalian kula. Iki ngene Petruk mundi dawuh saka kasane para sesepuh ing Ngamarta kowe supaya bali. Mangke piye nek kula kok kan bali niku kula niku dereng oleh gawe. Ibarate kula niku nyambut gawe niku nembe dugi tengah. Nek kula bali mengke kula nggih napa duka saking bapak kula. Senajan to namung seklimah nek kula wonten keterangan ingkang dimathok kula pinten kula badhe wangsul. Aku ki sapa Petruk agih janipun panjenengan menika ndara kula kok ndara Antarja. Mung kali dalan ngeluk gelem palu bali apa ora. Mboten kula mboten ajeng bali yen pancen kira gelem bali. Lara apa sing tak jaluk iki mergane Pak Kuno. Joki ambak-ambak menang-menang ya cengkile. Rembukan plek. Wis cilaka. Gong. Wis turu kok. Bagong kanggo kene wis disandingi kopi karo snack terus giler. Kok yo dilalah aku yo ora nggo botoh. Aning piye-piye to kok ngaku tekan kene iki yo. Abot tepeng tak sangane. Aku ki anggere dijak lunga-lunga wis ora gelem rantasi. Doron to sepo to. Kon mau teh? Ya wis mau Pedro. Sungkem kula nggih. Ya wis tak tampa. Anapa kok glendrang-glendrang iki ngeten iki. Kula niku tak dipun kengken kalian Bapak supados mboyong pusaka Ngamarta cacah gitu. Oleh gawe aderek. Terus kowe nunggu ning alun-alun. Nggih, ane dugi sepriki mboten wonten keterangan ingkang cetha niku dipun. Sing mongko niki wau Ndara Antarja pun dugi mriki kula dipentrung nganti mboten eling Purwodursila. Napa ora cilaka, mongko nek kula bali mboten oleh gawe kula donet-donetke kalih Bapak. Niki rene panjenengan sampun dugi papan mriki niku kersane panjenengan ajeng pundi kula tak nyuwun prisa. Ha iki pine Pedro. Aku bakal biyantu apa sing dadi kekarepane bapakmu iki kan aku kae sifat kandel ha arep gowo bagong nyata ora pae lajeng kesanipun saiki ngene aku tak manjing tak manggon nanggonmu aduh manggon pripun to aku tak manggon nanggonmu. Anak kula niku cilik-cilik niku. Anak sampean niku manggon ten nggen kula, ha mengke kula niku ning liwat nggih abon. Mengke sampean mangrusi bojoku. Teges aku manggon nanggonmu kok ora aku ijine nang omahmu kok ora. Tapi ora. Tapi kok tak gandeng kringku bakal dipentungi karo bendaramu Ngamarta aku tak manjing omong agamu acara pun kowe ngempet ambekan mengko sih hal warung nganti miting-miting marah get lebu-lebu
Wis toto. Wis kek ngempet tekan. Ya ampun. Sik. Bareng ora mudelmu kok mumbul-mumbul. Ane iki karang bodhong ya sampean niku kok ya. Niki sing bener pripun to? Sing bener niku mlebu terus terus mlebu. Karmu. Niki lembung ngenten iki kudu sing cetha lho niki. Sing bener niku mlebu terus terus mlebu. Sing bener kuwi kowe ngempetamekan terus aku mlebu nang ngono. Sekarang niku barang sepele nek boten digembok sok marai gawe. Ayo. Cek ngempetamekan. Mbon. Apa itu? Ampun ngrusui ondel awak kula lho. Dadya kawulamu Petruk gandeng aku semanjing ana ing hanggamu aku mapan ana sak jeroning kulit sak jeroning daging. Kowe bakal ambles bumi iso, kowe bakal ngambah Jumantara uga iso. Wah, baik. Ane bola bali ki apa-apa ki nek mung kromongane tok urung dibuktekke sok aku sok rada maidu. Coba tak buktekne sik. Pancen lho. Weh. Ngendi pajak. Akeh kota Yogyakarta. Wah, ngidul. Kok kidul wetan rada sepi kayane tak kena garukan kae. Wah, wae Purworejo. Wae. Aji agi pentak jadilan kae. Iso weroken diri. Gandeng iso mabur langsung ambles bumi. Pancen jero bumi iki jebul ya padang to. Wah iki telone sapa kok gedhi-gedhi. Saka jero bumi langsung ngambah Jumantara munggul. Nah aku umpama sak jegurip iso mabur kek kambil dhewe lagi. Langsung saka dhuwur langsung ambles bumi. Waduh, boleh saya piteng iki. Wis menyok kabeh. Ngerti den, gateng kan kuwi. Nampak sigra ngamban Jumantara ngamban Jumantara
ngasta gembung pating kawundru oh Petro iki kula Dik yen kono tak bringake becik ayo kowe bali mboten kula mboten ajeng wangsul yen to derek antuk karya kula pengen dados panjenengan yen pancen kaya mangkono Petro wani karo aku janipun mboten wong panjenengan menika sesembahan kula ndara kula omongan kula mengke nek kula wani kalih panjenengan dosa napa sing badhe kula sami wis rasa kokan kok ora gelem semikir potol petiwasan panjenengan boten ninten yen to Petruk saged ngambah dumanto kula trima kendhi kula semagaken Kanjeng Rama wis mundur kaya mengkula tak jak aku sayang ayo gandeng Dara Werku Dara sing maju gandeng kowe kira urung nyambut gawe lha nang kene iki napa nganggo iket ngetan ngulon ora nyambut gawe padake apa dakwanku iki gambang padake apa coba iya kok iki sing gambange aku ora sip itu karepe Petro iki ngene. Gandeng Dara Werku Dara tindak rene bakal kula sora aku mangsa borok kowe le ngundurke Dara Werku Dara. Wis lungguh sentom penak mengko tak sepro aku duwe Honda XX terus apa aku duwe pusaka sing sip apa montor nak biasanya sing tak gawa montor Suzuki Suzuki
genti montor lanang Honda. Coba tak urutmu ya, Bro. Ayo coba. Engko nak ora urut tak mah mingkul dilakani. Ayo to. Ayo. Coba duruke. Oke. Sing jenengane nguruke montor lawas ki nganggo teknik. Ayo. Wale, oh iya Dik. Dono ya. Ha iya. Montore madhep rono kok nyelang mengulon. Goblok kan. Betul. Selain. Ora urip ya, Truk. Mejen. Bensinnya kok ya, Truk. Ampun. Apa kusinya kok ya, Truk? Ana montor kok gusimu. Jan payah tenan iki dadak kesuwen iki. Tak sleme. Kok anggere janji urip tak gawe nabrak dara merebut dara mesti mumet. Iki lekas urip iki. Lekas urip iki, Truk. Ayo, Truk. Ora gelem lunga saka tabrak karo komet to. Tabrane wit gedhe iki. Mati diriku. Aduh. Truk, awakku kok kaya ngene. Saking dene kowe ngepit tanpa diri tanpa dikopling nabrak wit. Motorku aduh peyo Truk tak ngamuk malah nabrak wis tak slemeh Truk aduh maju meneh Truk paling busine iki Truk panas motor bar dienggo dimek busine kowe iki gong kanggo lali. Kowe kanggo muni lali wangun iki. Yakin kuwi kok lali. Ana pit motor kok menyiksa wong kuwi tak jolke pitik kowe engko ora. Jolke gebel. Wis dol nang rongsok wae. Papang sineng kang malik sandang malikat. Kudu sing barajo. Walang mentesnya kang sir. Truk nggih kula yen tak wis padhake Kakang Gathotkaca, Kakang Antaja wis bisa muncul. Nggih. Ya karo disronta muga-muga apa kang dadi kersane bapakmu bisa kasebadan. Gut. Lajeng kersanipun wis tak tunggu. Ana ing papan kene mengko bakal antuk kanugrahan apa muga
lakon kang bakal di bangun marang bapakku bisa kasebadan. Oh nggih, namung donganipun Ndara Antasena ing kula suwun ya. Dongake. Kampung belum nggih iki cuma wonten ing Gono ora kaya pusaka ngamarta jamus kalimasa tumbak para welang sesongsong tunggul tubi ing mriku kula Petruk kantong bolong kuat saka ketiga ingkang deraken marang saka Ndara Senjata Cakra umun-umun tasing curah putuk kantong bolong jamus kalimasa tumbrak para welang songsong tudulaka karo Senjata Cakra Petruk aku melu kowe Petruk aku melu kowe Petruk lho kok iso do bicara ayo iso ngomong mong kaki biyen kedadan saka manungsa nggih karena yo boten ngerti kok yo. Iki ngene. Gandeng pusaka wis tumeka papan kene, mengko yen to babakan Rama Werkudara aku sing metuke. Saiki kowe tak kongkon bali yo ana ing Karangkadipel matura yen to wis oleh gawe. Aku lho matur pripun? Mongko gawa pusaka niku abrak pirang-pirang niku pripun niku. Selasa kuwatir Petruk pusaka iki kabeh bisa ngambang Dumantara kowe gandhula ana ing landhian. Oh nggih. Yen kadung ngaten pareng kula nyuwun pamit namung pamujinipun Ndara Antasena. Yo adoh tak selaken.
mirem-mirem kembang popon kembang popon carimu kembang prateban rayu kaya sarawi perpuladan lir tembang karangasu ngesang lir kembang karang sumisang dados kamokanipun Kang Mas Prabudur. Oh, Pak. Bapak wis tuwa kok rasane samsu. Pedro ana ngendi bakal teprok sirahe panjenengan. Dados kawulengan sak lebetipun ingkang lain jasad kula ndherekaken Koko Prabu. Manjing wonten ing pagedhongane pusaka. Ing mriku Koko Prabu anyep bawan pusaka tiga. Kasunyanipun pusaka Ngamarta saged oncat saking kersanipun pribadi. Menika pertandani yen to Kakang Semar anggenipun badhe bangun kahyangan menika leres ateges para kadang-kadang Pandhawa ingkang lemah lan dados lokawulan Kang Mas laminipun kahyangan menika boten namung papanipun para dewa utawi para jawa naminipun kahyangan menika sadengan titah ingkang gesang wonten percapada menika anggadhahi kahyangan ingkang senebat Bintal Mukarram utawi Bintal Mukarras menika papan panepungan para kawula kunjuk kaliyan ingkang Mahanasa dirungokke Pak dadi ora kok teges anak utawa sedulur enom ngandhane karo sedulur tuwa ki ora yen to anak kleru wajib wong tuwa wajib ngandhani nanging yen to wong tuwa kleru anak wajib ngelingake yen niku Mas mila monggo Kang Mas enggal tata-tata jumudhuk wonten Karang Kadempel biyantu menapa yen dadi kersanipun Kakang Semar. Wah, yen pancen kaya mangkon aku manut. Yen pancen kaya mangkon ayo ingkang tata-tata yantu apa kersane Adi Semar Badraya. Mekaten Kang Mas Kudur. Sena kemergotan miring maring kumeleping tirta sumundruling wentes wentes nyokeng sir monggo Kang Mas kula dherekaken
Wajib